Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Pastine tetap semangat lan sehat nggih. Sakniki ayo bareng-bareng sinau basa Jawa. Materine ngucapake ukara lan ngeja. Saiki disimak videone nggih. Ngucapake ukara. Ayo ukara iki diucapake. Ukara padha karo kalimat. Ukara iku luwih saka telung tembung. Tuladhane yaiku, ayo coba diperhatekno. Adi tangi turu. Ayo coba diwaca bareng-bareng. Ami mulih sekolah. Elisa sinau maca. Yen gambar iki diwaca, omah pinggir segara. Pantai. Iki materi ngeja. Tuladhane 1. Pawon. Ejaan suku katane pa, sret, won. Ejaan huruf p, sret, loro, moco. Ejaan suku katane mo, sret, co. Ejaan huruf m, sret, a, sret, c, sret, a. Telu, kuping. Ejaan suku katane ku, sret, ping. Ejaan huruf k, sret, u, sret, p, sret, i, sret, n, sret, g. Papat, sepeda. Ejaan suku katane se, sret, p, sret, da. Ejaan huruf s, sret, e, sret, p, sret, e, sret, d, sret, h, sret, a. Saiki tugase dikerjakno halaman 10. Assalamualaikum warahmatullahi